Bismillahirrahmanirrahim. Nasikan rezeki ning gulungo muntu kaya banyu kali. Apa milih kok banyu kali, awake rasa kaya medhudhu kok kaya gunung kidul. Amin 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 amin. Apa sing disita sing dikarepno keturutono kabeh. Amin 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 amin. Nggih, jenengan dongaaken ngoten niku. Iya, panjenengan dongaaken pun mek iku nah. Nggih, nggih, kersane mbenten saged malih nambah iki. Kedi edang. Sami kroso. Nggih, niki yen gambar iki. Nggih, nggih. Angger. Kula wasani sakit wae jenengan. Angger pikirku bingung tak delok. Mbok niki dadi sitok takonono. Nggih, nggih. Senenge Pak Yuwarija, Mbak Warija kan benjir mbeli kok dadi sitok mah. Aku sandangan api nengkak teko mbokmu ya gak duwe mbokmu ya. Aku kan kepiye ya, wanya unggahan, kik warat nak. Iya, iya, iya. Dola kepiye buta nopo, ya mbalap bunen kan dik serawi ya, kayak gana. Nanti ya, aku kan angkatin mantu, untuk mantu dik kan. Nah aku kan kepiye ya wis mulai ngira gak oleh tau oleh temen tau oleh aku nyunak nokin kepiye wedhus kin kurang kin do plan dang sungguh balik di kono mulia pun dua nanti kin di dinding kon ku tadi kin di sini di kono ireng ireng terang terang di lagu kak lu sungguh buat senengi wali cakon cireng bik sampean kenal seluruh tako emang mungkin lagi kalau syuting kalau sudah akan nak elak seneng aten. Nggih matur nuwun Mbah, kula pamit nggih nggih nggih. Nggih kula paring jenengan dumateng amin amin amin. Ya sing konco jokon kira ngatur anakmu ya dadi sing jujur. Amin amin amin. Rezekimu yo marko ning jiwa tengene pinggir lambemu. Amin amin amin. Nggih, mampun. Iya, nyicuk rene liyo dah sampe gak oleh. Amin amin. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ya assalamualaikum. Waalaikumsalam.